Sono sinambung langlo pesta masa tantun lambat budo jinantur tutur katilo tulat-tulat melap ning baladya winasita ngupama Pramniskara karo yutum ing jaman purwa binarti tameng lalu tameng ketuk kapasan linggu pito tanpun renggeng berlambang matumpo-tumpo marmo panggung sang murweng kota sebebyar dumadining wayang purwa dolakaning kondoli narik runtuting basa dumeng gunung musurasa yani narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani puno ing diri rasa rumangsung rumangsani lirjalma ngilukaca jarwe wis renakup caing carita lebet wis gemelar jroning pagliran ya iku sejatine amriksaning pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinuba kudrating kawasa sahari ratri hangidri bawana para teking dusina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram kaya Jawa pating krembyang dadi padhanging kutu-kutu walang atoga buron mono miang brontaya dadi branaan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang Bang Rawi ingkang arsa merbawani jagat mungging jagat wetan dumungup-mungup mungging hangrane wukir abang mrengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumenu sang Hyang Arka katon semeblak kenan kiring abang esmu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta panungtu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kinemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangusa laing kawula dasi dene rasa ngupaya buga nggarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggring raja kayane samanena pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katos nari jagat pus kanton melok dolenging kiblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrubut yudha rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging praja ing Indraprastha ya ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura mobil kali 100 tanantu kali 1000 tanjang kepetiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran singasapan tuya benawi tinamyu mbak samudra biru anglangut kang tanpa pagut pegating paning kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik sampune kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanung tuwuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi ning klopo pratandha bumi subur pasitan mawur sadengati landur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing toyang kemijil saking sendang-sendang wening tirtane pilene pinara-para pramiti nampi waduk binentung-bentung kinarya hangeling sawah miyang pategalaning Narakisma bakal panglaing tetanen bebasantan ana bumi sacengkang kang sela sadaya tinanduran tanan tuwa kang murakabi Tandya Bathari Sri aglaring pasabinan Yayah Orkmi Sari kang pinangku pertiwi pategane nunggu prawijing ngrembing gegodhongane hambyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsang rembaka lamun jangaglaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinanjing palang
Labet tepi saking tindak Durjana Tuti samya sayek seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngamarta wana gumimbanging gunung Ganggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadya dadi regruganing lingkungan langkung-langkung lamun tinaridi jalma sampun sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ning jejiban ing piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging mirasake negari Ngamarta nalika Sura ngancik marang jaman kencana anjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ngasta wisaraning adil praja Ngamarta marang ngucap dosa namaning Sang Nata dosa raning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwija Kangka Narendra pepakuning bumi nganggung jejegaken kautaman risa juga nedeng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara Yaya Sang Hyang Bathara Darma Angejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan ing jawi pepander sangganing para nayaka kawula menghamber mlabar Yaya Samudra datanpa tepi Dewatatan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja Ngamarta ingkang sampun kepareng ketingal ngaglah bergagah yayah prayit ning kewuh menika ta warnane kadang nata satru ing nunggul pawanang Yogyakarta Raden Harya Werkudara ya Risang Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ya Sang Kusuma Yuda ya Sang Kusuma Diloga Satria gagah piteksa kudhe kewok simbar jojo turta kasilungan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinera menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila datalmu kalamun dados bebeteng tetanggulaning kewuh praja Ngamarta datan kantun pisawanipun panengah Pandhawa satring Madukara Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Kunti duwe Batsa ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana Satria bagus tanpa cacat gaya teja pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinanglik turta kondhang dadi sotaning lananging jagat lan curing bawana Niwawara giling Pandhawa satria ing sawajajar tuwin bumira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jayander mlabar sangganing para neka samya gandung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusla laben kathah para seba ing alun-alun hambludak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangendanu yayah mundha mangsa labu paing megar pendhet jawur barate mangsa rendheng tumbake ngarangepe jati ngarange mangsa ketiga Barandiri katinggal didem jinemat daning pasewakan negari Ngamarta ing kapal somong swaraning pradonga munyang ngrangin miwah pangli ing waranggana karya asri seneng madaning pasewakan dadak sakula ingkang kawis tingal rawipun nata agung ing Darawati sumawon nata ing Mandura dadi gurawalan ing garing nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma sigra merwani pangandikan tumeka kaya mangkono wijining pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lesan nyuwun rupana Ramar
Rabyang ningkang sasongko kumenyar Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Miang Pancra
milik Nara Narawata Obro prabanyo kang so merat kenyaring tejo laliwaran ler lace sireng tadet Wimbo kekanda amrek ingeng katiuping maruta mandor sabaran mangambar kongas Iwang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu jimat pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat nun inggih Yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma asong pambaginipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen ngandika lenggah Koko Prabu ing Dwarawati kawula nok nggih Yayi sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Dwarawati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu
ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Pathik Indrajala Dewaku. Yai. Tansah pinangganing kawidadane ring sambikala sawanipun ing Ngaraka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta. Sowan kula kalih sing sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjung Ngarsa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Koko Prabu, kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu Darma Kusuma sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ing Ngaraka ing Mandura wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Werkudara ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat Baladewa kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Werkudara ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat ora liwat padha prayogakna anggone lenggah ora ing Datulya Praja ing Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang. Ya Werkudara, kaya wis prayoga praptanipun Kakang ana ing Datulya Praja ing Ngamarta dina samengko iki. Koko Prabu, nadyan ingkang raying Madukara pun Janaka, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya ora kepenak. Ya Janaka kaya ora kurang prayoga praptaku ning negara Ngamarta. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing rayipun kembar. Kadangipun Kakang kembar tak tampa sira atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana kembar. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya Yayi, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Ya kembar, kaya wis prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Kadangipun Kakang kula Sedewa. Koko Prabu, saestu damel kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran negari Ndrawati miwah Nayaka ing Dwaraka. Bilirik lenggan sak mangke paduka kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu. Kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndrawati. Yayi, kula wonten timbalaning ngadawu sanget andadosaken suka marwata suta saklebeting manahipun ing Ngaraka ing Ndrawati. Sasampunipun kula nampi timbalanipun paduka Yayi Prabu ngados mekaten menika. Namung kemawon kula nuwun sewu. Tata upacara ing kamrajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Ngaraka ing Ndrawati krana pangraosipun ing Ngaraka pendak-pendak kula sowan dhateng Praja Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndrawati. Malah mangsa kala ingkang sampun katetepaken benjang upami wonten wekdal ing kemirunggan. Yayi sak kadang-kadehan badhe tetinju wonten Praja Ndrawati kacalna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karengku kados dening Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli daya-daya kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta.
upami kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana Koko Prabu swawi kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayeng Amarta pun Darma Kusuma Koko Prabu Ndarawati. Yayi kula nuwun pangapunten menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng kawontenan liripun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten. Nuwun sewu Watara Sapta waring ing kepengker kula menika nampi nawala. Sareng kula surasa isin ing nawala mboten sanes kejawi namung tapak astanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma bilih ing ri kelenggan sakmangke kula tinimbalan sowan wonten Projeng Amarta. Ngantos kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Indrawati kejawi namung enggalo kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Ambayaki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Lho pamunten Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ing Raka ing Mandura tadah wadana. Apan kepara saestu dun nalika semono kula sowan dhateng negari Indrawati anyarengi Yayi Kresna badhe budal wonten Projeng Amarta. Tumunten kula nyuwun dawuh kadang kula ing Indrawati bilih ri kelenggan sakmangke Yayi Prabu Ndarawati katimbalan sowan wonten Projeng Amarta. Malah daya-daya ingkang Raka tumunten derek sowan dhateng negari Ngamarta pangajaping manah kula menawi dipun keparengaken ingkang Raka nedya ugi kepengin ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka Yayi Prabu Ambayaki dhateng sowanipun ing Raka ing Ndarawati miwah ingkang Raka ing Mandura kepareng ambabaron ingkang sejati. Kula ugi badhe andherekaken nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma anjrah ingkang muswita rum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning diya sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu krana bot repoting ingkang rayi anggenipun angemban minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ngantos kula boten kemutan bilih kelenggan sak mangke kula hambayongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mila boten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring pangaksama dhateng ing rayipun Puntadewa. Yayi, kula kinten boten dados menapa. Jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila samangke tumunten kula cemadhong dawuh,
menggah menapa ta wigatosipun dening Paduka kepareng ngamboyongi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati Yayi. Koko Prabu wale-wale menapa? Estunipun anggen Paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Namung badhe kula suwuni cecala obor lelampanipun para Pandhawa. Ngemuti bilih sampun sawetawis para Pandhawa menika nampi kanugrahan negari Ngamarta. Miwah ingkang rayi ingkang sampun katuding minangka dados makuthaning bangsa ing Ngamarta. Koko Prabu, negari Ngamarta ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun katingal gemah ripah loh jinawi miwah para kawulanipun tansah kebak ing karukunan tuwin katentreman sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun anggenipun sami sarengan hangangkat dhateng drajating negari Ngamarta. Satemah praja Ngamarta kabiyawara kalukengrat anjayeng bawana menika boten kok karana saking pangwaosipun ingkang rayi piyambak nanging krana dipun sengkuyung dening para kawula sak negari Ngamarta. Mila kamukten tuwin kabagyan ingkang sampun kula raosaken menika kala wau. Pandhawa badhe ngucap syukur ngersaning Gusti krana ingkang sampun paring negari Ngamarta tumraping para Pandhawa. Koko Prabu malah sedyanipun ingkang rayi Ngamarta menika sampun kula rembag kalian para kadang Werkudara Janaka tuwin menapa dene kembar ugi sampun sarujuk anggenipun Pandhawa badhe ngawontenaken pahargyan tandha syukur ing Pandhawa tumraping Hyang Mahanasa. Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye? Apa ngendhek-endhekake mbarep iki pancen kepala nyata. Sawetara wektu kapungkur aku ditimbali karo mbarep Janaka kembar Wrageri. Tumuli mbarep paring dawuh nedya nganakake pahargyan Pandhawa nggone padha bakal ngucap syukur marang pangwasaning Gusti. Dene Gusti wis paring berkah tumraping negara Ngamarta. Senadyan Ngamarta kuwi paribasan negara ingkang dumadi lagi wingi sore. Dene awit saka pangwasaning Dat Kang Purwengdat negara Ngamarta bisa mujudake sawijining negara ingkang kawulane kebaing katentreman, ora kekurangan bab apa wae, sandang pangan sarwa kecukupan. Mula ora aneh yen to akeh para kawula saka liyan praja ingkang manjing dadi kawula negara Ngamarta. Mung merga saka nggone kepengin urip tentrem, mung merga nggone saka pengin urip rukun, sarta ora kekuranganing bab samu barange. Mula kabagyan ingkang kaya mengkene mau bakal diucapake syukur dening para Pandhawa katur marang pangwasaning Dat Kang Purwengdat. Mula Kresna kakangku aturi rawuh ning negara Ngamarta ingkang wigati supaya isa menehi tuntunan sarta nuntun marang para Pandhawa nggone bakal nganakake pahargyan Pandhawa nggone bakal nyukuri marang kahanan negara Ngamarta. Werkudara pancen mengkono. Lajeng kula nuwun sewu Yayi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa pahargyan ucap syukuring para Pandhawa ingkang badhe katuraken dhateng para Jawata utaminipun dhateng Gusti Mahanasa menika kanthi tata upacara menapa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa. Koko Prabu sampun golong gumolong ing rembag sangganing para Pandhawa. Pandhawa nggone mabadhe ngawontenaken syukur ngersaning Gusti menika kala wau kanthi angadani sesaji Raja Suya. Mila Koko Prabu gandeng Pandhawa menika ngrumangsani dados titah ingkang cingkrang ing samupawis kutung ing budi tuwin nalar. Kula nyuwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga saged paring dawuh kedah menapa ingkang Pandhawa cawisaken lan kedah menapa ingkang kedah Pandhawa tindakaken. Para kadang sedaya mboten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh syarat srananipun sesaji menika kala wau menapa jagat wasisaning Bathara Wayatur jagat. Yayi bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalan paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau ateges
para Pandhawa anggenipun ngadani sesaji Raja Surya menika sampun dirembak dening para kadang. Inggih Koko Prabu, lakar kalersan mekaten. Wah, Yayi. Sanget boten kinten babar pisan. Bilih madyaning pirembagan dhatri negari Ngamarta menika badhe ngrembak perkawis Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji Raja Surya. Mongko miturut kabar ingkang sampun kula tampi. Sak jagat Rat Pramudita menika dereng wonten alindra ingkang kiyat sarta sembada ngawontenaken sesaji Raja Surya kejawi namung setunggal inggih punika Sang Prabu Sri Maha Punggung duk nalika semanten menika kemawon sampun lampah tebih sampun mlampah tebih tegesipun sampun puluhan taun puluhan warsa anggenipun Sanata Prabu Sri Maha Punggung menika ngawontenaken sesaji Raja Surya nembe sak menika wonten alindra ingkang wantun ngraosi badhe ngawontenaken sesaji Raja Surya inggih menika Paduka Yayi Prabu Puntadewa. Yayi menawi tetela menika lair trusing batin. Mboten namung kula menika arep-arep pisang. Nanging kula badhe nyorohaken jiwa lan raga kula. Tuwin tenaganipun ing Naraka ing Mandura. Anggen kula badhe bebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu. Namung semanten kula ngentosi dhateng sabdanipun Koko Prabu Ndarawati menggah menapa syarat serananipun supados para Pandhawa kedugilan saged anglampahi sesaji Raja Surya. Kresna kakangku, ora usah dadak walang ati murugake paringa dawuh. Apa ingkang kudu tak tindakake? Nadyan aku kudu munggah gunung medhun jurang golek syarat srana supaya sesaji Raja Surya kuwi bisa kasembadan. Aku ora bakal wegah. Koko Prabu semantun ugi ngrahipun Madukara. Kula nggo boten badhe selak. Nadyan kadawan mlampah ingkang tebih. Kula mboten badhe suwala waton dados sarana kasembadanipun sesaji Raja Surya menika Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring ngadhawuh. Kula nuwun sewu Yayi Aji. Kula wonten timbalaning ngadhawuh Koko Prabu. Sesaji Raja Surya menika sampun dipun ngendikaken Koko Prabu Baladewa. Mboten sadengah nalindra ingkang saged ngawontenaken krana awratipun syarat srana sesaji Raja Surya ingkang kedadipun wujudaken dening satunggiling nalindra ingkang badhe ngawontenaken sesaji menika kala wau. Koko Prabu kula aturi paring dawuh menggah menapa syaratipun punta sakadang boten badhe selak ingkang sepisan sesaji Raja Surya menika kedadipun sekseni Brahmana cacah 7. Mongko kanthi penggalih ingkang lila boten sarana kapeksa. Brahmana menika kala wau dipun dawuh supados ngrepekaken kidung suci mantram rahayu, rahayuning jagat. Supados jagat menika manggiya katentreman. Koko Prabu menawi babakan Brahmana Paduka Prisa piyambak bilih ingkang rayipun Puntadewa menika kathah sumitranipun para Brahmana inggih ing angka kalih kados dene ingkang lumampah wonten ing Karang Pradesan tuwin lumampah wonten ing Karang Pradusunan. Sesaji menika kala wau boten nilaraken dhateng wulu wetuning bumi negari Ngamarta. Inggih menika Pala Kerpendhem, Pala Kesimpar, Pala Gumantung lan sak sanes-sanesipun tegesipun wulu wetu ingkang tuwuh wonten negari Ngamarta ingkang kinarya pangkupa boganipun para kawula dipun klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina Ngamarta. Koko Prabu menawi bab perkawis menika kula kinten ugi mboten badhe kangelan para Pandhawa anggenipun dawuhaken para kawula wonten ing angka 3 sesaji Raja Surya menika kedadipun sekseni nalindra cacah 100 syukur bagi langkung wonten nalindra ingkang sekseni menika kala wau ugi mboten sarana pineksa nanging kedah lair batos ikhlas anggenipun nekseni lumadhening sesaji Raja Surya. Inggih. Dene ingkang pungkasan ingkang kula nuwun sewu ingkang saben nalindra dereng saged mujudaken sesaji menika kedah wonten sesaji kurban. Sesaji kurban sing kaya ngapa? Yen pancen kudu jagal kebo sapi pira cacahe. Paringa dawuh aku sagu. Ora usah dadak tidha-tidha penggali Kresna kakangku. Apa wujuding satu kewan sing mapan ana ing alas. Kowe paringa dawuh, aku ing bakal bebedak ana ing tengahing alas. Werkudara, nggih. Dudu perkara babakan
sato kewan lan sato wana ingkang kudu dadi kurban. Nanging miturut jaring para sepuh, jaring para pujangga, kurbane mau dudu kok sifat kewan utawa sato wana dudu, nanging sipate menungsa. Wah. Kena apa nganake saji teka dadak nganggo memateni sak pepadaning urip. Koko Prabu, upami menika syarat ingkang kedadipun wujudaken Werkudara. Nggih. Yen ngono Yayi, tinimbang pun Kakang gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa, sesaji Rajasaya ora usah dianakake ning negara Ngamarta. Dimas wis cukup semene wae, ora usah dirembug. Sik. Barep kakangku, kowe ora usah dadak bingung, kowe aja penggalihmu aja kodheng. Perkara saji kurban iki mengko aku sing bakal mujudi. Dimas, nadyan siadi ingkang bakal mujudi nanging pun Kakang ora bakal lila. Lamun kudu gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa, aku sing nandhang dosane. Aku sing bakal tumindak. Kowe ora usah dadak melu-melu. Kowe ora usah dadak melu tumandang karya. Aku sing bakal ngayahi. Nanging apa ya kelakon ing atas sing anake sesaji? Teka dadak gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa. Nuwun sewu Yayi. Dereng kemawon purna nggih kula munjuk atur, mestinipun wonten perkawis sing kedah paduka mangertosi. Ingkang kula aturaken wonten ing mriki sesaji kurban. Wujudipun jalma wantah menika kala wau, nuwun sewu. Menika mujudaken satunggiling titah ingkang watak angkara budi candala. Mongko nyatanipun menika sampun dados leletheking jagat ing kedah dipun sirnakaken. Nuwun sewu, menawi tumrap ingkang raka ing Darawati, sesaji kurban ingkang kedah dipun wujudaken wonten ing saji Rajasaya menika kala wau. Menawi kedah merjaya dhateng Nalindra utawi satriya utawi Brahmana ingkang ngambekipun candala, budinipun murka, menika tumrap kula mboten dados sabab. Yayi, nuwun sewu. Menawi Yayi Prabu Darma Kusuma mboten kepareng ngawontenaken saji kurban, mboten kersa merjaya dhateng Nalindra ingkang watak angkara budi candala. Mboten kersa merjaya dhateng satunggiling satriya utawi Brahmana ingkang ngambekipun murka ingkang nedyangakake jagat. Tegesipun Yayi Prabu menika malah ngrembakakaken watak angkara. Ing mekaten panjenengan malah badhe nampi dosa saking panguwasaning dat kang muruwing dat. Wah, lungono. Sing kudu dadi kurban kuwi wujuding menungsa sing wis pancen wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik, wis ora iso dikandhani. Monggo ambeke nista watake candala. Wong sing dadi kaya ngono kuwi wis dadi leletheking jagat lan kudu disingkirke saka lumahing bumi kureping langit. Mula bab iki ora usah melu-melu. Aku sing bakal tumandang karya Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen pancen wis eneng menungsane sing kudu tak dadekke kurban. Sapa sing kudu dadi kurban? Tak golekane, tak patenane. Yen pancen kuwi pantes dadi kurbaning saji Rajasaya. Menungsa ngendi sing watahe angkara budine candala? Aku sing bakal ngilangi nyawane. Werkudara. Nggih. Yen temeka dina iki pun Kakang durung bisa ngandhakake sabab lelakon iki sing neker dening panguwasaning dat kamurwing dat. Ya mung muga-muga wae Yayi. Ana lelakon ingkang bisa narbuka lan menehi pituduh sapa ingkang pantes kinarya kurbaning saji Rajasaya. Nyuwun marang panguwasaning Gusti supaya paring pituduh ratu ngendi ingkang watak angkara budi candala, ya kuwi ingkang kinarya kurbaning saji Rajasaya ingkang bakal dianakake dening kadang-kadangku para Pandhawa. Werkudara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka. Nalindra Pakmarwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kurda kurore kagiri-giri Ronanggono magawiya gelarira wang-wang adanipun nata ing Ndarawati tuhu Nalindra ingkang wicaksana wasis
Kinampi nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Nalika semanten dupi midhang sabdanipun ing Raka ing Dwaraka, dadosaken legeg penggaling nata ing Amarta datan mobah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas. Sumarot sayaning nata ing Amarta nganti kaya golek Kencana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujane waganten wardu jare mangersa nek durung abang ida drumanding dasaring pertala. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping mriki seban punamu apa to kang dadi darurane. Ora ana macan prangke gajah meja saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalendra saking tlatah sabrang. Ing wantun mancat pancane timinggah datulaya galea kaya barong nganti nanggap. Akarya geger kang samya mulat pangrung bareng ora wuluhi kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan. Sinongwate jagat kinari Mbak lumembak
tumbak ing samudra ana bale lumut ambraganggeng awita dedenceng dencengan kadanging pun Kakang Urkudara barep kakangku apa durung nganti tutuk nggonipun Kakang nampa timbalaning Koko Prabu Ndarawati iki ana sawijining nalindra ingkang sowan ning Praja Ngamarta Dimas. Wah mara kangge timbalana apa kang dadi wigatine yen pancen becik kang dadi sedyane aku ingkang bakal barep kakangku tak aturi supaya nglungguhi bawa laksana nanging yen to bakal gawe geger kahanan negara Ngamarta aja melu-melu aku dhewe ingkang bakal nyingkirake ratu iki. Dimas kadangipun Kakang iya prayoga nunggone Siadi Lenggah. Wah yo Kisana sampun kinten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana mugi keparenga paduka paring dawuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun. Nun amit pasang Kalimantabe dinebene nglodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika wingking saking negari ing Mbata Sarimbak wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Prabu Hamsa kasinggihan mekaten kula nuwun sewu menapa kula menika sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Inggih mboten wonten kalih kula pun Prabu Darmakusuma Kisana aladala meraih ngaten boten klentu anggen kula kedarang-darang prapta wonten negari Ngamarta ngantos tambuh anggen kula badhe sowan wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun nyatanipun sak mangke sampun pinanggih kaliyan paduka Gusti kula Sanata. Inggih lajeng kepareng paduka wonten menapa dene paduka Kisana Prabu Hamsa rawuh wonten praja ing Ngamarta Kisana ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Mboten sanes sowan kula manunama badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utamanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mugi dados ning kawuningan sampun setunggal candra ingkang klengganing dinten sakmangke menika negari kula kados ketaman pegebluk. Negari kula kados ketaman welak ing Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mangka madal sairing usada. Inggih. Tumuli tunggaling dinten kula alampah tapa brata, kula alampah semedi. Wonten ing madyanipun wekdal ingkang nalika semanten wanci tengah ratri. Kula nampi sasmitaning dewa. Bilih Jawata badhe paring pepadang tumrap negari kula menawi negari kula menika saged tinenggan ing winastan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Tinenggan pustaka Jamus miyang jimat lima sada sinuwun. Monggo ing kagungan pustaka Jamus lima sada menika namung paduka Gusti kula Sanata ing Ngamarta. Mila dinten sakmangke wonten suka lalening penggalih kula badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mboten kita ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Pustaka Jamus lima sada badhe kula beto wonten negari ing Mbata Sarimbak
kinarya ngusadani dhateng kawula kula ing nandhang kepekebluk. Upami pustaka Jamus Klima Sada menika kula suwun boten dipun paringaken utawi kula ngambil boten dipun paringaken upami menika. Upami pusaka menika dipun sade pinten reginipun. Panjenengan sampun kuwatir, panjenengan sampun kuwatos kula menika nuwun sewu nalindra sugih bondo bandu kesugihan kula menika persasat seprapat jagat. Mila menawi namung badhe anumbas pustaka Jamus Klima Sada kemawon kula kinten negari kula menika bandhanipun boten kekirangan. Kula aturi paring dawuh, pinten triliun reginipun kula bayar kenceng boten mawi dipun cicil. Inggih. Upami kula tumbas boten dipun paringaken menawi kedah nyewa sewanipun pinten? Setunggal dinten pinten? Setunggal dinten setunggal dalu pinten? Kali dinten setunggal dalu pinten? Kula aturi paring dawuh. Mangke kula ingkang badhe bayar kenceng dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa nyuwun dipun lintoni Mas Picis Raja Brana, menapa nyuwun dipun lintoni titian inggih menika Dwi Pangga saking negari Kamboja. Tartemtu badhe kula caosaken. Nanging sinuwun, nuwun sewu. Menawi Paduka Gusti kula sanoting Prabu Darma Kusuma menika boten maringaken utawi boten purun nyade utawi boten saged dipun sewa ateges panjenengan boten maringaken pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Tinimbang ingkang abdi hamsa menika wangsul dhateng negari kula, kula dipun ceceda, kula dipun cacat dening kawula kula. Sinengga kula menika nalendra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula kula. Alung wonten negari Ngamarta menika kula sorohaken pejah kula. Kula sorohaken pejah kula. Caranipun kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klima Sada menika badhe kula rebat sarana peperangan. Badhe kula rebat sarana peperangan. Negari kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih nyawang dhateng krodanipun senopati negari Ngamarta. Brahmara remang swamya ngambrang kadi karonaning kaswase yen aning marga memalat kong ing wah Prabu Hamsa lho menika sinten? Satriya gagah inggil gedhe dhuwur swantenipun kados ngaten menika sinten Raden? Ditepungake wae yen kowe arep ngerti harwaku aku kadange taruna nalindra ing Ngamarta. Satriya ing Jodipati Raden Werkudara. Wah, dalah menika teng nami Raden Werkudara. Waduh biyo. Ngumandhangipun asma menika sampun dumugi panggenan kula. Nanging nembe menika kula ngangertosi ngenami Raden Werkudara. Wah, jebul sumbut karo kondange. Satriyane Gyagah Piteksa gojek wok simbar jojo, blengah-blengah kados mekaten. Wonten dawuh Raden nimbali dhateng abdipun Hamsa. Hamsa, wonten dawuh. Yen kowe arep nyilih pustaka Jamus Klima Sada, kowe njilih marang barep kakangku kuwi kleru. Lho, klentu kleru. Klentunipun wonten pundi? Klerune merga sing darbe pustaka Jamus Klima Sada wis saiki dudu mbarep. Lho, ingkang kagungan sanes Sinuwun Prabu Darma Kusuma dudu. Wis ana seminggu iku diparingke karo aku. Sampun wonten seminggu menika dipun paringaken kaliyan panjenengan. Yo, nuwun sewu. Pusaka kok dikek-kekke menika dos pundi? Wah, merga mbarep ora iso ngopeni pustaka Jamus Klima Sada. Tur bareng seminggu aku kanggonan pustaka Jamus Klima Sada, awakku adem panas. Mula tumuli wis pirang-pirang dina tak tawakke mrana-mrana ora payu. Dipun tawakaken mriko-mriko mboten pajeng. Ora, tegesipun pustaka Jamus Klima Sada menika badhe dipun sade. Yo, panjenengan tak dol. Reginipun pinten, Raden? Kula aturi paring dawuh, kula badhe mbayar kenceng. Nek sak temene ora bakal tak ijolke brana picis utawa dhuwit. Ora tak ijolke wujuding Mas Mutyara Kencana.
Ning saksuwene aku urip ana ing alam padang, aku kuwi pengen duwe dolanan. Lho kok ming mayar? Ming pengen dolanan. Dolanan menawa? Aku ming kepengin dolanan mata raja. Loro cacahe. Kanggo dolanan gatheng. Mata raja loro cacahe. Yo. Kados raja kados kula menika. Yo. Wah, sampun kuwatir. Kula menika gadah rencang raja-raja kathah sanget. Mangke menawi kintenipun wonten raja ingkang sampun boten wonten ginanipun, kula cupleke matane. Kula aturke panjenengan. Panjenengan ngaturaken utawi maringaken pustaka Jamus Klimasada, kula lintoni mripat raja rencang kula. Aku wegah. Lho. Kok boten purun? Sing tak inceng lan wis dadi pamareming atiku lan aku seneng nyawang mripate. Raja sing ning ngarepku. Nyun pangapunten, nyun dos pundi dipun wangsuli? Raja sing ning ngarepku. Raja ingkang wonten ngajenganipun panjenengan? Yo, ingkang neraka dudu. Sing madhep rene. Lho, nuwun sewu. Sing madhep mriku menika namung kula. Pustaka Jamus Klimasada, ijalana matamu loro kuwi. Yen entuk tak wenehke pustaka Jamus Klimasada. Dianane. Wah, mak tratap aku. Lah kok dadi ngamarta ana wong kendele kliwat. Wani ngrasani mripate Prabu Amsa. Padha karo micake karo Prabu Amsa. Yen ngono cetha, wong Amarta ora bakal menehake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Tak wenehke pustaka Jamus Klimasada, cangking ngendhase Werkudara. Metu njaba, aja kokean gunem keparat. Ratu ki ora dingonokke tuman wae. Pamer. Wah, aku ki nek ora rumangsa nang negara Ngamarta tak geceki mau-mau. Apa rumasane sing sugih ki dhek dhewe napa piye? Pustaka Jamus Klimasada arep dituku, arep disewa iki anggepe gundule atos. Nuwun pangapunten Koko Prabu. Panjenengan sampun ngantos duka kados mekaten menika. Wong nyatanipun menika perkawisipun Nyai Darmaji sakadang. Lah iya, lah aku ngerti ki perkarane para Pandhawa. Ning aku ki ra sedulure para Pandhawa. Nek ana ratu sing ngumuk pamer ngono kuwi rasaku ya gedhinge ra jamak-jamak. Werkudara. Iya. Kowe tak kandhani ya Dimas. Yo. Malah kebeneran yen ratu iki mau mbok tantang. Mergo yen bisa ratu iki mau malah sirnakno. Sebabe apa kok kowe paring dawuh mengkono? Werkudara. Aku mau rak kandha karo kowe to. Yen sia ditakon sapa ratu ingkang pantes dadi ganjeling Sajrajasura ingkang dadekke kurban. Pun Kakang isih semaya. Lah, mongko dewa wis paring pepadang tumraping para Pandhawa, ngerti ya? Hamsa iki duwe sedulur kembar jenenge Dimbaka. Hamsa iki mau. Iya. Wong loro kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lan kuwi utusaning Nalindra Giribajra Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi Ratu Giribajra, kongkonan Hamsa karo Dimbaka. Kuwi didhawuhi supaya ngrangket ratu 100 cacahe. Sawise ratu 100 mau dirangket, tumuli ratu ingkang wis kerangket 100 mau bakal dibegakak, dibeleh ana ing alun-alun negara Giribajra. Niate Prabu Jarasandha kuwi mau bakal ngaturake sesaji lodra, tegese nganake sesaji konjuk marang dewane Ngangkara Murka sarana ngaturake gedhing ratu 100 cacahe. Mongko saiki sing kunjara dening Hamsa Dimbaka mau genepe wis 97 ratu sing padha dikunjara. Mung kari 3 genepe 100. Wah, ora kandha mau-mau. Kandha mau-mau tak idak nang kene sisan. Wah, ratu dipunjara cacah 97. Ora ratu dikunjara cacah 97 ku terus sing 3 iki sapa iki? Sing kurang 3 ki sapa? Nuwun sewu Koko Prabu, kirang 3 menika setunggal Ngamarta. Kaping 2 Ndarawati, kaping 3 Mandura. Piye? Piye barane kowe? Balen ana. Kok kurang cetha ngonku napa?
Nalendra 3 menika ingkang dereng dipun rangket setunggal Ngamarta, kalih Ndarawati, 3 Mandura. Lho! Negaraku dirasani. Parat. Kok ora omong mau-mau. Kok ora kandha mau-mau kowe. Kowe nek kandha mau-mau Hamsa gecek modar nang kene. Hei, Hamsa, ngrasani negara Mandura. Iki Ratu Mandura keke. Kowe gregane ati kowe. Senengane gawe perkara. Lho gawe perkara apa? Wong aku ora gawe perkara kok. Wah. Wis tak deng-deng Hamsa kengko bakal jandon karo aku. Bareng kowe kandha yen to ratu telu sing urung dirangket Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Ratu Mandura Kakang Baladewa muring-muring. Metu njaba goleki Hamsa. Wah, ngilangi mungsuhku. Aku mungsuh sapa? Wong kelangan mungsuhe kok bingung po. Apa ya tuku? Wah, clemongan. Senengane kok. Iki mengko kok Prabu Mandura kuwi engko nek mungsuh Hamsa dimboka upama mesti wae upama ketemper yudane si Adilak gelem ngewangi to. Baladewa kakangku iki nek duwe mungsuh nek diwangi ora gelem. Wah, ngaso dadine aku. Awakku nek ora gelut ki rasane pegel-pegel. Ya mengko gampang. Werkudara, Apa? sing wigati ki sono dalan nggone para Pandhawa bakal entuk sesaji kurban. Sapa? Prabu Jarasandha, Prabu Jarasandha. Ratu Giribajra. Yo. Si Adiwani. Wah, rangkep 1000 ora bakal wegah. Ngamarta tentremke dhisik. Monggo yen wis tentrem si Adilan pun Kakang budal marang Giribajra. Aku mingkari manut. Koko Prabu namung sepisan malih kula suwun kanthi sanget sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos ngembet dhateng ingkang rayi menawi pados sesaji kurban. Ora usah kuwatir. Dosane tak sanggane. Klerune aku sing bakal nanggung. Butuhe mbarep kakangku kelakon anake Sajraja Suya. Dimas Udara iya Arjuna wonten maring adhawuh. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nuwun paramadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas panengah kadangipun Kakang. Purna gatining pananggilan. Sanadyan kundur ngedaton jeluk saking dampar kuno knapit gambaran gading kadheraken sanggaring Purumban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngampil paripurna sang nata arsa wiyat kondur ing purna Dewas paripurna akyan sang nata asiwatan kondur angkatan
Yo